samara pamoring sukma sukma sinukma winaya ing sepi sinimpen dalang ing kalbu pambukaning warana taran saking layap-layaping ngaluyup pindha pesating sumpena sinegek semanten gendika capa ingkang wonten sakjawining pagelaran Kadipaten Permalang Pati Arya Sengkuni ingkang ngawis angganing prasata Kurawa Sura nyepating Clorot pating blebar kaya minoh kasrambaing jala Midel sanging jroning praja mapan ning madyaning alaga kundang ing prawadya saweka pasur tambur miang suling papanden taludak miwa bandira kakandha warna warna pindha jaladyan asri kawuryan walah dalah wan paman patih Arya Sengkuni ingkang putra Dursasana nyadung dauman niki Kurawa dikanthi wonten Kadipaten Permalang niki jane wonten napa to Man
Nadyan ingkang putra pun Kartomarma ugi cumadung dawuh paman. Paman Harya seng. Cit rasa omong bane mbrebeki kancane. Ya, aku yo nggih ngadung dawuh, Man. Saestu nek iki ngadung dawuh ku yo, mboten main-main iki, Man. Ya. Kakang Durna. Niki saene sing dawuh kula napa sampeyan? Pun. Kula niku manut ya Adipati. Jenengan mawon, mboten napa-napa. Oh, nggih. Anak-anakku para Kurawa, Nger. Lho. Ngene ya. Mulane Kurawa tak kanthi lumarep ing Kadipaten Permalang iki merga ngene, kalenggane iki Gatotkaca bakal dijumenengake ratu ana ing Pringgondani. Mongko jane sak surute Prabu Harimba sing kudune wenang dadi ratu Pringgondani kuwi Angger Brajadenta sing pinangka pancer lanang. Mula iki mau aku lan Kakang Durna sak bejagong lawan Angger Brajadenta sing surasane mengaruhi supaya Angger Brajadenta aja nganti nyengkuyung Gatotkaca. Lah iki mau Brajadenta wis kena dipengaruhi Kakang Durna. Kang banjur bakal mbalela nanging iki mau malah kedadak ana suwane Brajamusti lan Kalabendana sing surasane ngaturi Angger Brajadenta supaya manunggal kelawan Pandhawa melu nekseni nggone Gatotkaca bakal diwisuda jumeneng nata. Wusana padha jengkah rembug lan dadi pasulayat. Nah, mula kowe kabeh saiki supaya padha nututi Brajamusti lan Kalabendana. Cekelen. Nek perlu patenana wae. Wis mung kuwi dawuhipun paman ge enggal do mangkata. Wah. Pangirin, Wan. Jane pamriye niku napa to? Kok paman Sengkuni kalih Bapa Durna mengaruhi Brajadenta? Lho, pamriye Brajadenta ben iso sekuton karo awake dhewe, iso gagalke nggone Gatotkaca bakal diwisuda dadi ratu. Ngono, Dur. Nggih. Neng niku jenenge melu-melu ngurusi urusaning liyan, Man. Niku padha karo malah nyumbang kekisruhan. Nah. Mbok nggih pun. Sampun to, Man. Niku urusane mrika, awake dhewe mboten sah melu-melu. Lho. Ning nek Brajadenta sekuton karo awake dhewe, Kurawa bakale kuat kosok baline. Nek nganti Gatotkaca kelakon dadi ratu ning Pringgondani, mesti bakal nambah kekuataning Pandhawa. Nggih to Kakang Durna. Nggih leres Dipati. Oh, dadi ngibarate nabok nyilih tangan. Brajadenta do kisruh karo dulur-dulure. Brajadenta sulaya karo Gatotkaca, syukur yen Gatotkaca iso mati saka Brajadenta. Dadi Pandhawa iso ringkih. Ning umpamane Brajadenta sing mati, awake dhewe ya ora rumangsa kelangan. Ngono Dursasana. Wah, niku jenenge malah mung bebutak banyu bening nglincipi carang apa-apa. Kula jane niku mboten sarujuk, Man. Wis bagune kowe gelem mangkat apa ora? Nek ora gelem mangkat, mengko tak aturke ana ngersani rakamu ya anak Prabu Dursasana. Lah, niku sing gogodo mesti terus wadul. Nggih pun. Mangkat yo mangkat. Mangkat ketang rubuh-rubuh gedang. Lah, ngono dadak kakean alesan, kakean ngomong. Artamarma dawuhna marang kabeh wadyabala supaya padha nututi Brajamusti karo Kalabendana dicekel dibondo. Nek perlu malah dipateni wae wis.
babar pisan dawuhna Wadyabala supaya enggal padha budal. Nggih, ngestoaken dawuh mangkat dina iki nggih ngestoaken dawuh. Enjing bidal gumura saking jroning praja. Anggung ingkang palakasa prabusananira lira surya wedalira saka ing janidi rasa madangi jagat temunga paning sapucak ing wukir para babang sumerat kering soroting surya mega lan gunung
Ayo mangkat. Kanduhan remang lir leno tanpa kanen Yetan tulus mangko tiah utama Ong Siwanuman Kakang Antarja apa dene Paman Setyaki Inggih, Nggih. Iya, piye Dimas? Nggih, Nggih. Iki awake dhewe kedhawuhan dening para pepundhen supaya ngawat-awati Paman Brajamusti lan Paman Kalabendana. Nggone sowan ana ngersane Paman Brajadenta ing Kadipaten Permalang. Sing dikuwatirake anane Kakang Gatotkaca bakal diwisuda jumeneng Ratu Anapringgondani kuwi mengko yen nganti Paman Brajadenta murina utawa ora trima. Merga ning di papan kuwi sing jeneng rebutan jabatan ki adane sok nganti dadi regejekan. Apa meneh yen atine wis digawe wuta merga ngoyak jabatan wis ora mikir kanca dhewe, ora mikir sedulur dhewe, anane mung tegel karo mentala. Kanca mangan kanca. Kuwi dadeke wos senggelke kene. Oh piye? Sikat nang aku. Mula babakan iki kudu sing praetna lan waspada tenan. Inggih.
Kasinggihan, Ger. Kakang Antareja ya ngono. Nadyan Kakang Antareja kuwi tinemu sedulur luwih tuwa, nanging babagan Kakang Gatotkaca arep dijumenengake ratu ing Pringgondani ya kudu trima. Kudu legawa. Apa meneh Kakang Gatot arep didadekke ratu ning Pringgondani iki kejaba oleh pangestune para pepundhen ning ya disengkuyung para kawula. Lahir batin Dimas. Babar pisan aku ora meri karo Dimas Gatotkaca. Apa maneh Pringgondani tilarane swargi Hyang Tremboko. Dadi Dimas Gatotkaca pancen duwe hak lan kewajiban tumrap negara Pringgondani. Dadi kleru yen aku meri. Kepara aku malah nyengkuyung lahir batin marang Dimas Gatotkaca. Nah, bagus. Bagus, Kang. Sing tak karepe iki ya ngono kuwi. Sedulur iki kudu daya dinayan samat sinamadan tulung tinulung. Bantu binantu utawa saling mendukung disengkuyung bareng-bareng. Antasena Antarja wis cilaka gagal tenan iki. Paman kala Bendana kok mlayu-mlayu. Ana apa? Wis cilaka gagal tenan iki Antasena. Ngene ya iki mlaku karo Kakang Brajamusti wis dilakon sowan Kakang Brajadenta. Neng jebul ning kono wis ana Durna karo Sengkuni. Durna tekan kira pecah sirahe. Sabar. Terus nek jane mono Kakang Brajadenta ki ya nyengkuyung karo anakku Gatotkaca. Nek ya merga tekan Durna karo Sengkuni kuwi banjur kena pengaruhe. Terus malah arep balela, arep gagalke Gatotkaca. Nanging iki mau Kakang Brajadenta lan Brajamusti do padu. Malah kae Durna karo Sengkuni nggawa Kurawa ketoke malah arep ngoyak aku karo Kakang Brajamusti. Geger tenan iki, Ger. Lah rak tenan to. Ora lidok ujare wong adaplok. Tenan to. Sing jeneng rebutan jabatan ki nek ora ngati-ati tenan iso digawe wuta atine. Inggih, Ger. Mriko malah Kurawa melu cawe-cawe. Kurawa ki nang dipapan mesti ngono kuwi kok. Senengane mbebutek banyu bening. Wis Sewa Anoman mak cilik Setyaki karo Kakang Antarja nek Kurawa melu-melu kudu diundurke. Ayo dipethuke bareng-bareng. Monggo Ger kula dherekaken.
katututan lamun mangsa prawira dikdaya wah malang kadak mentang kaya gandewa ngadeg kaya anda mripati mandeng aku tanpa kedhet ora pangling lagi dasar Puranyata ayo Kartomarmo kowe nganti wadyabala selar sepapan mongko iki enek Kadipaten Permalang yo pancen arep melu gagalke Gatotkaca bakal didadekke ratu kula kowe sumingkira Dewi Braja Musti karo Kala Landana kon tekan kene tak bandane tak patenane sing kudune sumingkir kowe lan kula ora melu-melu nyampuri perkara iki oh raidep setiap wani ngalang-alangi malah tak katutke desane apa-apa ngemping loro Kinjapati wani aku apamu sing tau-tau majos secangkah kiban tangan pecah siramu diaplek ada luar
Wah, Numan tekan kene. Ijen nyek kowe. Rasa-rasa lagi. Antarja, ayo. Di Praja mesti rasanggule sing ora ana. Anane Antarja. Wah. Mati. Wah. Mati ya. Waduh. Pecah kulawan. Piye? Musuhmu sapa? Iki Setyaki, Man. Alah. Saben perang Setyaki. Setyaki. Pun kula sumanggaken, Man. Ajur kula, Man. Ajur, Man. Waduh, pecah kula, Man. Waduh. Wah. Piye Satama? Anak pendhita ampuh kok kalah iki. Musuhmu sapa? Musuhmu ki sapa? Kudune iki jaran kok malah munyuk. Kepiye kowe iki? Kula semangat. Ngono kuwi lho apik. Ngono kuwi lho.
Ora kok malah munyuk. Kudu apa jenenge turun karo wong tuane iki. Salah ya ngono karo jaran jenane iku. Pepete Dik Pate. Ngono ki ngapa ngono? Rabi karo jaran. Barabi terus makan bareng. Hahaha, pecah kulawan, pecah tenan iki. Piye, Dur? Ketoke lagi maju, lagi melayu. Petruk Antasena, Man. Lo semuanya teman. Lo babu. Lo babu. Sing durung maju Kurawa sapa? Watak. Cit. Wah, iki semangat. Le semangat ki mergo le mari ketok Dik Pate. Mau ming tuntrak-tuntruk cerak gong ngono kae. Saiki wis semari ketoke. Mulane semangat Citraksi rene. Apa ya, Cit? Kakang Durna niki pripun, Kang? ora ana sing iso dientelke. Kula wonten dawuh. Maju mrene, kowe sapa kowe? Iki. Menika pun kula. Aha. Innalillahi wa urung-urung ke? Wah, mah kasus aku kok. Ya. Kakang Durna. Piye Dik Pate? Slamet kula Dik Pate, ngapet-apekan kok kaya wong mati ya Dik Pate ya. Ha nggih. Niki pripun Kakang Durna nek ngaten menika? Iki biasane pripun to Dik Pate? Biasane Kurawa jan kalah. Apa yang mau diandalkan dari Kurawa Dik Pate? Ha nggih. Nggih gayeng-gayeng nggih perang-perang to Kang. Ora ngira niki. Jebul Braja Musti kalih kala Bendana Mbeta munyuk wong edan. Wong edan iku sinten? Antasena. Setyaki. Sing penting ora Setyaki sing tekan kene Dik Pate. Trauma berat aku Dik Pate. Traumaku diciptakan olehnya Dik Pate. Apa ya? Antarja. Kok tumben ora melu? Lah sesuk sekolah to Dik Pate. Sesuk sekolah dadi ora melu. Ngono. Tak kira ki terus ana apa? Ora Dik Pate kok ora. Oh, ora kok Dik Pate. Wis ngedram kene nganti ngevikol. Di papan Jember digo adu kaji. Pun to nek mungsuh kalian Nika Kurawa niku genah kalah Kang Durna. Lah nggih. Kurawa iki pancen ora iso dijagake tenan Dik Pate. Ket biyen men ngono wae. Pun saiki ngaten. Angger Braja Duta ben majeng, awake dhewe dadi penonton mawon Dik Pate. Nggih, monggo Kakang Durna.
Oh. Raja Musti sepisan maneh. Wah, nek kowe pancen isih kepengin tak anggep dadi adhiku lanang. Ayo manunggal karo pun Kakang gagalke lan ngrubuhke Gatotkaca. Kakang Brajadenta, mbok yo coba dipenggalih, Kang. Weningna rasamu selehna gagasamu. Rama Prabu Trembaka mbiyen nate maringi pitutur menungsa kuwi yen mung tansah eling marang makardining Pancandriya kuwi mung bakal kasinungan rasa demen lan wis seneng banjur milik-milik endong lali Kakang elinga ya Kang. Nalika Kakang Prabu Arimba mbiyen arep murut kasedan jati nate paring dawuh yen to Bratasena karo Kakang Mbok Arimbi peputra lanang. Ya anak lanang mau ingkang bakal jumeneng nata ambawani praja Pringgandani. Aku lan kowe ingkang tinemu tuwa ya mung kudu tinuwi-tuwi lan kudune nyengkuyung mayungi nyurung gregeting wong enom Kang. Elinga Kakang, kamukten iki sipate ora langgeng. Iki mung sandhangane kadonyan. Ingkang iso wah gingsir mula aja banget-banget nggonmu nggondheli kraton Pringgandani ya Kakang. Wah cangkeme. Praja Wusti, cetha-cetha yen kowe arep nyengkuyung karo Gatotkaca. Mula kowe tak anggep pepalang lan tak anggep dadi musuhku. Ayo saiki sing ana mung Brajadenta lan Brajamusti. Aja mringkus kaya wong wedok pepinjungan. Aku saiki wis dudu sedulurmu. Ngadeka jajar karo aku, kowe iso ngalahke Brajadenta. Kelakon kowe dadi kesete Gatotkaca. Wah, ladalah. Brajadenta, pancene kowe iki dulurku tuwa sing kudune tak ajeni tak pundi-pundi. Nanging suwe-suwe pakartimu sangisore dramaan Kang. Dadi nuwun sewu yen aku kepeksa kudu wani karo kowe Bagus. Iki sing tak karepe, lanang tenan kowe. Ngiras pantes aku arep nodi karo kekuatanmu. Ayo, maju tak cokot gulumu. Ayo tak ladeni Kang. Ah. Ah. Wah! Wah! Ah! Oh! Wah! Ah! Wah! Ah! Oh, biar. Wah! Wah! Wah!
Ah. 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 Oh. Wah. Oh. Wah. Oh. Wah. Ah. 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 Wah. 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 Ah. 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 Bacul. Wah, piye njaluk Antasena. Nek Kurawa wis gampang diundurke. Yen kae Kakang Byaja Denta karo Kakang Byaja Musimayah padha regejekan padha kiyo cahe kepiye. Wah, nek sedulur do gelut ki ya ora prayoga. Wis saiki ngene. Ngene wae. Aku sak sedulur tak ngulatke paman-paman sing do gelut kae. Paman kala bendana wae saiki supaya bali ning Pringgondani lalakon iki aturno ana ngersane bapak karo ibu Arimbi. Oh ya, yu Mbak Yu Arimbi kepiye iki ade-ademu Kakang Braja Denta karo Kakang Byaja Musing malah dosna ya Mbak Yu.